piye ta dong awake dhewe iki mbut gawe nang ngene Pak Lurah iso wis 10 dina awake dhewe rembut gawe ora dibayar iki piye. Kadane Jo, aku ya bingung ngene iki ning omah beras gares jipit ora ngandelno bayar nggon lurah ora metu-metu nganti iki aku duamu sing dawuhe wong omah terus aku Lah aku yo padha wae ora beras padha wae kok. Lah iya kepiye Kene lho kepiye. Mbah Jo, nek wong wis kadung bodho enake idak-idakan tok Jo. Biyen aku ape di sekolahno Pak aku ora gelem yo. Cara biyen gelem di sekolahno Pak aku ndak urip ndak kepenak aja, Jo lah. Ya padha wae, ndek jaman petinggi Miyono iku lho. Aku lho malah wis ditari, apa didadekno apa? Aduh, anu bayan. Lah saiki le malah mengkene yo. Lah kowe ape di sekolahno Pakmu ora gelem goblok kowe jan kok. Atuh kok iki aku iso goblok yen wong kandungan wis goblok kowe lek piye. Iya lah atuh aku iso nempel kowe aja nek kowe dadi ladu uripku yo melu kepenak jane. Iya saiki lurah kaya embuh. Iya lurah yo pilah-pilih saiki. Nah awak dhewe ngene iki teko idak entok. Iya cara apa-apa. Dut. Wajah-wajah tipes gitu go susah nang apa iki? Lah kepiye ta Dut, aku mbut gawe nang ngono kek lurah wis 10 dina lho ora dibayar kok. Lah piro sedinane? 100 umum. Lah ditagih ye. Lah wong tagih bolak-balik ngono jare ora duwe duit ya Dut. Kayak lurah iku terae kelakuan banget polelek ya karo wong kerja ya. Mbok Dut kadang kesel bloko Dut. Ya terus kepiye karepmu kepiye iki tak bantu ngono? Ya ora apa-apa anak bantu. Tapi nek ngene kayak lurah kuwi lekak, tane modele biasane ya 10 dina le bae paling 3 dina 4 dina nek lakon ndekne. Yo nek awakmu iso bantu teko bantuan Dut. Sedinane piro? Sedinane piro kowe 100. Wis 10 dina 10 dina. Iya. Yo ngene tak urusno ning aku ora jamin entuke piro-piro ngono ya. Ya ora apa-apa sing penting metu nduk. Sing penting metu wae ngono. Bar iku rasa kesuwe mbek lurah. Lho kowe wegah kok. Aku mending nganggur timbang diperintah lurah iku macam berarti ini ya Dut timbang munggah kowe wong bodho-bodho diperintah lurah gelem Dut nek awak dhewe iki bodho kok gelem dikon kerja lurah paling kepenak ndek jaman petinggi Miyono Dut kok jero bantano nih kok aku di kedudukan kok jaman semono kok lurah iki ya ora kan didadak wong dhewe taek dipaneh kok Mas doleni dimasakne. Wis tak urusno pira-pira pentune ya. Ya wis ora apa-apa. Oke, enteni tak perlu ngomong sik ya. Oke, siap. Tak urusno. Kurang ajar anyen ora diurusi. Lah iso ngetim Dut aku Dut. Ngono lho.